wa nafa'na bihi wa bi ulumi fid dharain amin. Qala al-afatu tasi'ata asyarata utawi afat utawa bahaya atasi'ata asyarata kaping 19 iku al-ghaflatu lali abe ora gatekno andaka ikil khata'i saking teliti-telitine kesalahan, saking kesalahan-kesalahan yang butuh ketelitian, saking lembut-lembuti kesalahan. Fi fahwal kalami ing dalam mafhume, ing dalam pemahamane guneman, la siyama kelawan apa maneh fima ing dalam perkara ya ta'allaku kang hubungan apa ma billahi kelawan Gusti Allah wa sifatihi lan sifat-sifate Allah wa yartabitu lan hubungan apa ma bi umuridini kelawan urusan-urusan agama fala yaktiru mongko ora kuwasa ora mampu ala taqwimil lafzi ing atase njejegake utawa nglurusake lafal fi umurid dini ing dalam urusan-urusan agama sapa ilang ulama sapa kejaba para fusuha au kang padha fasih-fasih. Faman mangko utahi sapane wong kasura iku lamun cupet utawa terbatas sapa man fi ilmin ing dalam ngene suci ilmu fasahatin utawa ing dalam kefasihane am yakhlu mangko ora sepi kalamu apa gunemane man anizalali saking salah lakinillahu tetapine Allah Ta'ala yafu iku ngapura sapa Allah anhu saking man lijahlihi krana bodhone man metal utawi contone fahwal kalam iku ma perkara kala kang ngendikaake sapa Hudzaifatu ing kala Nabi sallallahu alaihi wasallam layakul aja ngucapake sapa hadukum salah suwijine sira kabeh ing masya Allah wa syitu walakin liyakul becik ngucap sapa ahad ing masya Allah summa syitu wa dzalika utai mangkono layakul ikuli annafil atfi krana sak temene ing dalem ataf ngatafake al mutlaqe kal mutlaq tasyrikan apa nyekutokake mempersamakan wa tasbiyatan lan tegese madhaake wa utai tasyrik wa tasbiyah ala khilafil ihtirami iku ing atase nulayani mulyaake ngagungake wa qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma ja'a teka sapa rajulun wong lanang suwiji ila Rasulillah marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yukallimu hale matur sapa si rajul ing Nabi fi badil amri ing dalam sebagiane urusan faqala nuli matur sapa rajul ngucapake sapa rajul ing masya Allah wa syitta faqala sallallahu alaihi wasallam aja'alta anatake sapa sira ing ingsun lillahi marang Allah dadekno adilan ing wong kang madani balik ngucap sira ing masya Allah wahdah wa khotobalan khutbah sapa rajulun wong lanang suwiji inda Rasulillah ing dalam sandinge Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala nuli ngucap sapa si rajul ing lafal man yuti illaha wa rasulahu man utawi sapane wong kuyuti lamun taat sapa man Allah Gusti Allah wa rasulahu lan utusane Allah faqat rasyuda mongko temen trima pituduh sapa man paman utai sapane wong kuyaksi durhaka sapa man hima ing Allah lan Rasul faqad wa mongko temen sasar sapa man faqala mongko ngendika Nabi kul ngucap sira rajul ing wa man yaksillaha wa rasulahu faqad wa faqoriha mongko gedeng sapa Rasulullah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qaulahu ing ucap rajul nglupane wa man yaksihima di annahu krana sak temene yaksihima taswiyatun iku madhaake wajam lan gabungake wa kana lan ana sapa Ibrahimu Imam Ibrahim An-Nakhai iku yakrahu gedeng sapa ing yen to ngucapake sapa ar-rajul wong lanang ngucapake a'udzu billahi wa bika wa juzulan menang apa an yakul wa yujawizu lan apa Ibrahim
an yakula ing yen ngucap sapa rajul ing a'udzubillahi summa bika ora wa bika wa an yakula lan yen ngucap sapa si rajul lallahu summa fulanun wala yaqulu lan aja ngucap sapa rajul ing lallahu wa fulanun wa karihalan keting sapa ba'dhum sebagian ulama an yukala ing yen diucapake Allah apa Allahumma ya Allah aktikna mugi merdekaake panjenengan ing kita minan nari saking neraka wa kana yang ana sapa ba'du iku yaqulu ngucap sapa ba'du al itku utawi merdeka iku yakunu ana apa itku iku ba'dal wurudi ing dalem badane nekani neraka wa kanulan ana sapa para ulama salaf yastajiruna iku nyuwun selamat sapa ulama salaf minan nari saking neraka wa yata'awaduna lan nrimo yang nyuwun penglindung sapa salaf minan nari saking neraka wa qala rajulun wes hampir di penghujung afatul lisan bahaya bahasa lisan ada 20 kita ini menginjak yaitu al-ghaflah an daqaiqil khata'i fi fahwal kalam mengabaikan detil-detil perkataan. Jadi orang berkata itu harus memperhatikan detail-detail yang dia katakan, jangan sampai menimbulkan faham yang salah, terutama yang berurusan dengan Allah, sifat-sifat Allah dan urusan-urusan agama. Ini termasuk yang ke-19, berarti afat ini berat. Jadi orang bicara, terutama bahasa lisan, bukan bahasa tulis. Orang bicara itu bahasa lisan kan orang tidak sempat berpikir. Lain kalau nulis, orang nulis itu biasanya punya kesempatan untuk berpikir. Tapi kalau lisan itu mengendalikan lisan itu lebih sulit. Kalau dengan tangan lebih bisa terkendali. Itu. Jadi mengabaikan ketelitian dalam berbicara, terutama di urusan-urusan agama. Kenapa? Karena sebuah kata itu hanya bisa difahami secara benar sepenuhnya oleh para ulama, oleh orang yang ahli, terutama dalam bidang bahasa. Kalau orang tidak punya kemampuan bahasa yang baik, ya, kalau tentu saja fasohah kalau di bahasa Arabnya ya, itu perkataan-perkataannya tidak bisa menghindar dari kesalahan. Tapi kalau tidak berilmu ya dimaafkanlah oleh Allah ya. Tapi bagi orang yang berilmu bicara harus hati-hati. Contoh, jadi supaya kita bicara hati-hati, jangan sampai memang sekilas omongannya benar, tapi kalau diteliti ternyata salah arahnya. Ini kayaknya lebih kepada bukan yang tersurat tapi yang tersirat, bukan yang eksplisit tapi yang implisit gitu. Misalnya Rasulullah mengatakan la yakul ahadukum masya Allah wa syi'tu. Jadi setelah kita melakukan segala sesuatu, wah masya Allah, ya insya Allah wa insyitu, masya Allah wa syitu. Jadi menggabungkan ya atas kehendak Allah dan keinginan saya. Ini perkara terjadi karena dikehendaki Allah, saya juga menghendaki. Menggunakan huruf atau wawu wa. Tapi kalau summa tidak apa-apa, masya Allah, summa syi'tu, dikehendaki Allah, lalu berikutnya kemudian saya juga menginginkan, menghendaki. Jadi daqaiqul khata, antara penggunaan wawu yang terlarang
dengan menggunakan summa yang boleh itu harus hati-hati, harus jeli. Nah, intinya di sana. Soalnya kalau pakai huruf atof wawu berarti atof mutlak, berarti itu kita masya Allah wa syi'tu, berarti kita setara dengan Allah. Tapi kalau masya Allah summa syi'tu itu ada jeda, berarti syi'tunya bisa karena sya Allah. Ada orang sowan kepada Kanjeng Nabi, dan kalau kita masya Allah wa syi'tu itu berarti kita setara, itu alangkah tidak etisnya. Meskipun kita Allah mengendaki, aku ya pengen nih di bojo ayu, aku ya pengen di bojo ayu, masya Allah wa syi'tu. Masya Allahu tazwijaha wa syi'tu tazwijaha. Tapi jangan pakai wa, pakailah. Ada orang sowan kepada Nabi, kemudian minta pertimbangan, diberi masukan dari Rasulullah, terus terima kasih. Orang ini komentar, masya Allah wa syi'ta ya Rasulullah. Terus kemudian di instruksi Nabi, kamu jangan bikin saya mensejajarkan dengan Allah ya, aja'altani adila lillahi, jangan jajaran Allah, ya sudah masya Allah wahdah saja, gak usah ada saya diikutkan. Ada orang khutbah, Rasulullah mendengar khutbahnya orang itu, yang dibaca begini, wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad rasyada. Barang siapa yang taat Allah dan Rasulnya maka dapat hidayah. Wa man ya'sil hima faqad huwa yaksi hima faqad. Barang siapa yang mendurhakai keduanya maka dia sesat. Diprotes sama Kanjeng Nabi, jangan bilang wa man ya'si hima ya, bilanglah wa man ya'sillaha wa rasulah. Jadi jangan menggandengkan Allah, membuat domir Allah digabungkan dengan selain Allah dalam satu domir. Kata ganti. Dan memang ini bahasa, tidak hanya bahasa Arab, bahasa Indonesia juga nampaknya sama. Ya, ini kayaknya sama, urusan ghuflah ini mengabaikan ketelitian ini sama. Allah dan Rasul, barang siapa yang taat pada Allah dan Rasulnya maka mendapat petunjuk hidayah. Barang siapa yang menentang keduanya itu tidak etis. Barang siapa yang menentang Allah dan Rasulullah itu maka akan sesat. Nah, etika-etika ini harus diperhatikan. Loh Pak, tapi kan kadang-kadang ada redaksi-redaksi lain juga huma Allah dan Rasulullah digabungkan dalam satu domir. Ya, ulama-ulama lain mengatakan ini di awal-awal Islam memang begitu. Jadi begini penjelasannya, boleh tidak menggabungkan Allah dan selain Allah dalam satu domir huma, mereka berdua. Itu pendapat pertama tidak boleh, dihindari. Tapi ternyata ada hadis barang itu kadang digabungkan, berarti terlalu sulit ini. Pendapat kedua boleh. Lah kok ada yang melarang ini? Itu dulu-dulu ketika orang awal-awal Islam, orang orang mensetarakan selain Allah dengan Allah. Tapi setelah keimanan kuat, terus bisa membedakan meskipun dalam domir, satu domir, tapi kehormatannya tidak, masing-masing kita bisa membedakan, itu tidak apa-apa. Tapi di Quran sendiri juga masih ada itu ya, sillah wa rasulahu, 3 wasih. Itu tilka hududullah wa may yuti'illah wa rasulahu yudkhilhu jannat. Terus ayat berikutnya wa may ya'sillah wa rasulahu juga.
Al-Quran mencocokkan demikian. Saya juga setuju. Jadi kalau Allah itu didomirkan kata ganti Allah digabungkan dengan selain Allah itu yang keberatan. Gak etis. Lagi, ketelitian lagi. Ibn Ibrahim An-Nakhra'i itu tidak suka kalau orang bilang a'udzubillahi wa bika. Jadi misalnya saya ketemu atasan saya, bos tolong yo wes tak tolong ya, a'udzubillahi wa bika. Saya berlindung kepada Allah dan kepada kamu saya karena terancam. Itu tidak disukai. Nah, bolehnya a'udzubillahi summa bika. Berarti ini levelnya memang dibedakan levelnya supaya tidak tergabung dalam Allah digabungi yang lain, itu janganlah. Lallahu summa fulanun. Kalau lallahu wa fulanun jangan. Tapi kalau lallahu summa fulanun boleh. Ana neh ngene. Allahumma a'tikna minan nar, tidak disukai. Ya Allah, bebaskan saya dari neraka. Jenenge bebasno berarti ka wis nek jero kowe. Padahal kan ora, nek iso aja sampai mlebu. Mari kita generasi muda harus bebas dari narkoba. Oh berarti wis kena. Bebas itu asalnya kan kena. Tapi ya hindari narkoba, hindari neraka. Ya Allah, hindarkan daku dari neraka. Nastajiruka minan nar. Bukan aktikna minan nar. Tuh. Nah, tapi donga-donga sing warid dari Rasulullah kok itkon minan nar barang kan gitu. Berarti merdeka dari neraka, berarti iku pernah itu. Ya, maksudnya itkun minan nar, aktikda minan nar itu maksudnya dibebaskan, dimerdekakan, jangan sampai. Artinya ya melindungi lah, sama maksudnya. Cuman bahasanya lebih apa ya? Lebih mengiba-iba. Ya Allah, hindarkan saya dari neraka. Wah, gaya menghindarkan. Kowe iku mlebu neraka dhisik kok. Nggih pun nek ngoten aktikna minan nar, mangke bebasno nggih. Nah, itu jadi malah lebih mengiba. Lah yang seperti ini itu butuh apa? Butuh rasa, butuh apa ya? Kepekaan hati. Orang ngomong bicara itu kadang kata-katanya sama tapi di tempat yang berbeda, tidak diartikan berbeda itu. Jadi silahkan nek donga aktikna minan nar nek, tapi maksudnya aktikna minan nar tidak ada salahnya sebetulnya. Maksudnya itu tadi, merdekakanlah, bebaskan dari neraka gitu. Itu lebih menghibah. Jadi boleh kalau asalan. Kalau aktikna minan nar diartikan kula teng neraka riyen mboten napa-napa Gusti. Pokoke mangke akhire lepasno. Lah kowe arep tak langsung mlebu swarga kok malah kowe mampir neraka. Nah, itu jadi sebetulnya ini itu sama saja, mau aktikna, mau nastajiruka, ajirna minan nar sama saja, cuman perspektifnya harus paham. No. Lah faham itu berarti tidak ghaflah. Contoh lagi, jadi ini banyak dan tidak terbatas ya, banyak sekali dan tidak terbatas. Qala rahimahullah ta'ala wa qala lan ngucap sapa rajulun Allahumma ij'alni mimman tusibuhu syafa'atu Muhammadin.
Ijal mungkin dadosake panjenengan ing ingsun miman saking setengah saking wong tusibu kang ngenani ing manapa syafaatu Muhammadin syafaate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala Hudzaifah innallaha yuni nyukupi sapa Allah al mukminina ing wong-wong mukmin an syafaati Muhammadin saking syafaate Nabi Muhammad. Wa takunu lan ana apa syafaatu syafaate Nabi Muhammad iku lil mudznibina kedue wong kang padha dosa minal muslimina saking wong kang padha saking wong-wong Islam. Wa qala Ibrahim an-Nakhai idza qala ar-rajulu nalika ngucap sapa ar-rajulu wong lanang lir-rajuli maring lanang liya ngucap ing ya himaru himar yang khinjiru khinjir celeng babi ila mongko diucapake lahu maring si ar-rajulu yaumal qiyamati himaron ana ta ing himar ro'aita ngarani sira mandang sira ni ing ingsun khalaqtu nitahake ingsun hu ing lirrajuli khinjiran ana ta ing celeng ro'aita ngarani sira ni ing ingsun khalaqtu nitahake ingsun hu ing alirrajuli wa qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma inna ahadakum tamane salah siji sira kabeh iku la yusyriku yakti nyekutake sapa ahad hatta yusyrika hingga nyekutake sapa ahad nyekutake Allah bikalbihi kelawan asune ahad fayaqulu mongko nuli ngucap sapa ahad laulahu lamun ora utawi kalep iku maujud lasurik nah maka yukti dicolong sapa kita allailata ing mau bengi. Bakola Umar radhiyallahu anhu enggola Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha satamene Allah ta'ala iku yanha nyegah utawa nglarang sapa Allah kum ing sira kabeh antahlifu ing yen to padha sumpah sapa sira kabeh bi abaikum demi bapak-bapak sira kabeh manutawi sapane wong iku kana lamun ana sapa man niku halifan wong kang sumpah falyahlif maka sumpah sapa man billahi demi Allah auliyasmut utawa supaya meneng sapa man. Wala Umar radhiyallahu anhu fa wallahi mongko demi Allah mahalaftu ora sumpah sapa ingsun biha kelawan abaikum mundu sami'tu awit ing dalam awit krungu sapa ingsun hu ing innallaha yanhakum. Faqala sallallahu alaihi wasallam la tusammu aja ngarani sira kabeh al inaba ing wit anggur al inaba ing buah anggur karman ing aram karem innamal karamu anain mustani karam iku ar-rajulu maknane wong lanang al muslimu kang Islam. Wa qala Abu Hurairah ta ing qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yaqulanna aja ngucap temen sapa salah tukum salah swiji sira kabeh ing abdi budak ingsun ing nganggo lafal abdi budak ingsun budak lanang ingsun wala umati lan aja ngucap kullukum utawi saben sira kabeh iku badudullahi budak-budake Gusti Allah kawula-kawulane Allah wa kullu nisaikum utawi saben wadon-wadon sira kabeh iku ima Allah kawula-kawula wadone Allah wali kakul yang becik ngucap sapa si ahad ing gulami bocah lanang nom ingsun bajariyati bocah wadon nom ingsun wa fataya wa fatati wala yaqulu lana ngucap sapa al mamluku budak kang dimiliki ngucapake ing robbi bendoro lanang ingsun wala robbati lan ora aja ngucap ing bendoro wadon ingsun wal yaqul yang becik ngucap sapa mamluk ing sayyidi bendoro lanang ingsun wa sayyidati bendoro wadon ingsun fakulukum krana utawi saben-saben sira kabeh iku abidullahi kawula-kawulane Allah wa Rabbu utawi kang dadi bendoro iku Allah subhanahu wa ta'ala. Sudah, maksudnya begini. Lagi masih contoh-contoh teliti dalam berbicara. Jangan sampai tidak teliti sehingga salah menggunakan pilihan kata diksi. Allahumma ij'alni mimman tusibu syafa'atu Muhammadin. Jadi ada orang berdoa, ya Allah jadikan saya termasuk orang yang tusibuhu syafa'atu Muhammadin, mendapat syafaatnya Nabi Muhammad.
baik-baik saja sebetulnya. Tapi diprotes oleh sahabat Hudzaifah. Hudzaifah itu kemarin yang kita ceritakan sebagai orang yang menyimpan rahasia Nabi. Orang-orang munafik itu, daftar orang munafik yang tahu Hudzaifah. Ditegur sama Hudzaifah, innallaha yughnil mu'minin an syafa'ati Muhammadin wa syakunu syafa'atul mudznibin minal muslimin. Orang mukmin itu sudah dicukupi Allah, gak perlu syafaatnya Nabi Muhammad. Syafaatnya Muhammad itu hanya untuk orang-orang yang berdosa. Hadisnya juga mengatakan nama syafaat li apa? Li in syafaati. Pokoknya intinya bahwa syafaatku itu berlaku bagi orang-orang yang berdosa dari umatku. Sing gak dosa gak usah syafaat. Itu ditegur seperti itu. Memang kenyataannya begitu. Itu. Lah kita kok dungonyo syafaat, yaitu karena kita itu menghibah-hibah. Nah, menghibah-hibah. Wis pokoke napa mawon nggih syafaat nggih nggih, mlebu swarga nggih nggih, widodari nggih nggih. Wis pokoke nggih kabeh lah. Nah, potonganem kok muluk neraka nggih mboten napa-napa riyen nggih. Jadi jangan minta syafaat karena syafaat itu bagi para pendosa. Dikoreksi sama Hudzaifah begitu. Lah Pak Dewi ini kan mentalnya kita sudah jadi. Apa? Mental kita itu sudah kadung terbentuk, kita itu para pendosa. Endi bae ngaku. Aku gak usah syafaat lah, aku somben ketoke gak dosa. Gak ono sing mentale ngono. Makanya kita berdoa minta syafaat. Ya ora apa-apa menurut. Hasil didikan kita memang seperti itu. Ibrahim An-Nakhai. Kalau ada orang, ini hadis juga ini sebetulnya dari hadis. Kalau orang manggil temannya ya himar, ya khinzir, somben nang gone akhirat dipanggil sing kowe nyeluk kancanem himar, kowe nyeluk kancanem khinzir. Masanem sing tak gawe menungso kancanem iku. Kancanem iku rumah sate tak gawe dadi khimar dadi khinzir. Kowe ngarani aku sing tak gawenanku ngono. Ora iku menungso. Artinya apa? Allah gak terima wong beliau menciptakan teman kamu sebagai manusia kok kamu panggil sebagai himar sama khinzir. Kita itu kadang musyrik tanpa kita sadar. Dan yang parah itu yang kita musyrik, kita menyekutukan Allah. Yang kita sekutukan Allah itu ternyata termasuk anjing. Laulahu lasurikna al-laila. Oh, ndek bengi nek ora ana asuku. Wah, kecolongan kene. Suju ana asuku nek ngarep omah. Ora sida ilang motorku. Motor keren ndak ngono. Tuh, tapi untung ana asuku. Ya ora sida kemalingan. Itu berarti yusyriku biqalbihi. Gusti Allah melarang kita bersumpah demi nenek moyang kita. Kata yang mau bersumpah, sumpahlah demi Allah. Kalau tidak, diam saja. Ini di fikih sudah dibahas. Memang tidak sah kalau sumpah tidak dengan dengan Allah atau asma Allah. Jadi Umar sendiri sebelumnya sering sumpah. Wes demi nenek moyangku wes. Mbah Danyang sebut-sebut. Tapi sejak mendengar Rasulullah melarang, ya terus berhenti. Tidak lagi bersumpah menggunakan nenek moyang. Jangan memberi nama anggur, kamu beri nama karm. Di fikih-fikih itu juga disebutkan begitu. Karena al-karmu itu orang mukmin. Karmu itu kedermawanan, kemurahan hati. Keri-keri mbok kekno jeneng anggur, buah anggur. Jangan buah anggur.
Ini tafsirannya panjang itu. Kenapa kok dilarang? Ya tidak adone itu nama karmo itu sudah labelnya orang mukmin, karakternya orang mukmin. Keri-keri kamu pakai untuk sesuatu yang lain jangan. Termasuk yang lain-lain jangan. Buah yang lain juga jangan. Ini tafsiran pertama. Tafsiran kedua, anggur itu kan bahan untuk membuat khomer. Kalau kamu bahan bakunya khomer kamu sebut karm, itu berarti kamu memuji-muji secara tidak langsung kepada khomer. Ada yang mentakwili begitu. Jadi istilahnya, kesimpulannya menurut saya, ya jangan gunakan satu sifat, satu nama, satu sebutan tidak pada tempatnya gitu. Abu Hurairah hadis juga meriwayatkan dari Rasulullah, kalau kamu budak itu abed, budak laki-laki, budak perempuan itu ammah. Tapi kalau kamu menyebut jangan abdi budak saya, amati budak saya perempuan, jangan. Apa? Gulami jariyati. Jadi diperhalus. Wong Jawa itu wis duwe lah itu pembantu, ya, rumah tangga. Itu kalau di tradisi orang Jawa juga dicarani pembantu. Rewang itu konco. Apa nih? Batur, konco, ora pembantu. Meskipun sebetulnya dia di situ sebagai pembantu rumah tangga. Saiki juga pembantu rumah tangga sudah diperhalus. ART, asisten rumah tangga. Oh, asisten kok. Gaya kaya dosen kok. Asisten dosen, asisten rumah tangga. Oh, asisten. Berarti TKW udah sing luar negeri takoki kerjanya apa? Asisten. Ya diperhalus. Jangan sampai bilang abdi amati. Kenapa? Kalau abd itu dikit digunakan, itu diterapkan kepada kita semua terhadap Allah. Kita semua ini abidullah laki-laki, imaullah itu perempuan. Makanya jangan kamu sebut budakmu abdi. Soalnya yang abdi itu kamu itu abdunya Allah. Jangan kamu kemudian memanggil budakmu abdi, berarti kamu tidak kaya Gusti Allah gitu. Tapi gulami jariyati, makanya hadis gulami itu jariyah itu ya budak, maksudnya budak perempuan. Ora kok jariyatun anak gadis kecil, gulam anak muda, tidak. Itu lebih banyak gulam itu artinya budak laki-laki, jariyah budak perempuan. Begitu juga fataya, fatati itu dari kata fata sama fatat. Begitu juga budak manggil tuannya jangan robbi, robbati, tapi apa? Sayyidi, sayyidati gitu. Kenapa? Soalnya ya Robbi itu ya hanya Allah. Ar-Rabbu itu Allah. Kata Rabb itu maknanya Allah, Ar-Rabbu, tapi boleh kalau diidhofahkan ya boleh kepada selain Allah, tapi tidak etis. Tapi kata Rabbatul Baiti, ibu rumah tangga. Ibu rumah tangga itu Rabbatul Baiti. Engko terus anaknya ibu rumah tangga, anaknya pembantu nih Rabbati, nyonya rumah, jangan. Ya apa? Sayyidati gitu. Wes, jadi
kehalusan detail-detail, ketelitian berbicara itu penting. Waqala sallallahu, ini biasanya ini butuh waktu, butuh pergaulan baru bisa terbentuk. Kowe apa? Sopo buruhku iku? Buruh. Pembantu ijek halus ya, ijek dikasarno nek. Buruh. Kesate pol. Itu lebih kurang halus. Ya di sini batur. Tapi kadang saking halusnya itu kadang salah paham. Batur itu rumasane pasangan hidup. Baturku mau mbuh wis gaweno baturku mau nendi. Duka wau mboten niku ngepel. Ora re. Bojoku saking aluse ngarani buruh pembantu batur sampai tamune salah paham. Batur rumasane istri. Kan batur juga itu. Nah, yang seperti ini memang tidak bisa lepas dari kultur, budaya, konteks begitu. Tunggale iku aku muni rabi ora saru, tapi di daerah tertentu rabi suwaru. Lah sing gak saru apa? Laki lho. Inggonku laki malah sing saru, rabi gak saru. Oh, piye jalan iku? Ya kudu hati-hati. Iku mindako ikil khata. Jangan bilang rabi di tempat di daerah yang tabu, memaknainya tabu. Rabi ora apa-apa aku. Laki ya sarung. Ini malah di daerah kualik itu. Kan kacau itu. Nah, kalau kualik 100% itu ngene iku padha kiyah, padha wong sopane sungkan-sungkanan saling hormat. Wah, bingung iki. Tamuku ketoke sopan, halus, ngomongnya saru. Waqala sallallahu. Tapi kalau sudah ditunjukkan yang lain, oh berarti ini perspektifnya beda. Masih sampean ngomong laki itu tidak saru. Bagi saya saru, saya paham kulturnya sampean beda. Soalnya saya tidak mungkin hanya berpegangan diksinya sampean laki saja, mesti kan tak delok konteke. Dek mau ngomongnya apa? Wong ngomong sari ku gak jegagi gitu. Jadi ngomong sopan kok ono Pak telemong satu kata kok saru, iki berarti iki gak jarak, mesti ana pengertian. Itu. Tuh. Wa qala sallallahu alaihi wasallam la taqulu aja ngarani aja ngucap ngundang sira kabeh lil fasiki maring wong kang fasik ing sayyiduna fa innahu krana sak temene fasik iku in yakun lamun ana sapa fasik iku sayyidakum dadi bendara sira kabeh faqat askhattum mongko temen wis gawe bendu gawe duka sira kabeh robbakum ing pangeran sira kabeh wasallama manutawi sopane mongkola iku lamun ngucap sapa man anak utawi ingsun iku bariun bebas lepas tangan gak mau tahu minal islami saking Islam fa in kana mongko lamun ana sapa man iku sadikon wong kang jujur fa huwa mongko taiman iku kama kola kaya oleh ngucap sapa man fa in kana lan namun katiban iku wong kang goroh falam yarji mongko ora bakal bali sapa man ilal islami maling Islam agama Islam saliman hale selamat fahada mongko utawi iki man kala ana bariun wa amtalu lan sepadane iki kabeh man ana bariun iku mimas tengah saking perkara yadkhulu kang mlebu apa mafil kalami ing dalem guneman utawa pembicaraan sehari-hari wala yumkinu lan ora mungkin apa hasruhum batesiman wa manutai sapane wong ta'amalai kula menangen-nangen sapa man jami ama ing kabeh perkara auratna kang wis nekake wis nyebutake sapa ingsun ing mamin afatil lisani nyatane bahaya-bahaya lisan
Alima mongko ngerti sapa man annahu ing sak temene kelakuan iku ida atlaqa nalikane ngucapake sapa man ngecolake sapa man lisanahu ing lisane man lam yaslam mongko ora slamet sapa man wa inda dalika ing dalem nalikane mengkono lam yaslam yu'rafu dingerteni apa sirru qaulihi rahasia dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man utai sapane wong iku somata lamun meneng sapa man aja mongko slamet sapa man di anna hadil afati krana satu meneh iki pira-pira afat bahaya kullaha ya kabeh afat iku mahaliku pira-pira nggon rusak wa maati bulan tegese pira-pira nggon rusak wa hiya hale utawi afat iku ala tariqil mutakallimi tetep ing atase dalane wong kang guneman fa in zakata mongko lamun meneng sapa man salima mongko slamet sapa man minal kulli saking sekabehane afat wa innat wa in natoko lamun ngucap apa man gak ono lame ya kan kuwi ngucap sapa man wa takallamalan guneman sapa man khotoro mongko membahayakan sapa man binafsi ing awak dhewe man ila an yuafika kejaba lamun nyocoki ing man apa lisanun bahasa fasihun kang fasih wa ilmun lan ilmu ghazirun kang ghazir nyemun kang akeh ya. Wa waraun lan sifat wirai hafidun kang iso melindungi kang iso ngreksa wa muraqabatun lan muraqabah ngawas-ngawasi ngati-ngati lazimatun kang tetep wa yukalli lalan nyithekake sapa man minal kalami saking guneman fasahu mongko menawa ya selamat sapa man inda dalika ing dalem nalikane mengkono lisanun fasih bahwa taiman ma'ajami idalika sertane kabeh mengkono lisanun fasih ulayak fakura lepas sapa manel khotori saking bahaya fa ing kunta mongko lamun ana sapa sira iku la takdiru ora mampu sira ala antakuna ing yatan ngece ento ana sapa sira iku miman setengah saking wong takalama kang guneman sapa man fagoni mamungkibat maksude ngawak oleh fakun mangko ana sapa sira dadi sira iku miman setengah saking wong sakata kang menengahi sapa man fasaliman nulis slamet sapa man fasalamatu mangko utawi selamat iku ihdal goni mata ini iku salah sijine keuntungan loro salah sijine jarahan loro. Masih melanjutkan contoh-contoh kesalahan dalam bicara karena tidak teliti. Minal Islam, saya gak peduli agama Islam, saya lepas tangan dari Islam, dari agama Islam, wis ben diurus wong-wong aku. Kalau ucapannya itu jujur, ya berarti dia tidak Islam. Tapi kalau dia berbohong, wah yo dia nanti keislamannya tidak bisa pulih, tidak bisa baik. Biasanya orang marah itu sudah lepas kontrol, lepas kendali. Mau aku pokoknya ora Islam, ora paten, ora NU, ora paten. Gitu. Padung marah. Kalau dia jujur, ya memang bukan Islam, bukan NU misalnya. Tapi kalau bohong, wah memperbaikinya sulit, tidak akan sempurna keislamannya. Nah, jadi contoh-contoh dari pertama hafal tulisan yang pertama sampai terakhir 19 belum 20 kita tahu bahwa kalau orang bicara kabeh dari yang pertama hafal tulisan sampai ke 19 orang bicara itu berisiko idza atlaqa lisanahu lam yaslam tidak selamat ya. Oleh karena itu, karena orang yang bicara itu gak selamat, mansomata naja kata Rasulullah, diam itu selamat. Selamat dari apa? Dari semua afat tulisan. Jadi kue menengai wes afat tulisan. Tuh. Soalnya afat-afat ini ya itu terbentang di depan kita.
mulai ghibah, namimah ya, kemarin itu hasad, terus pokoknya 19 itu terbentang di hadapan kita. Begitu kita melangkah, maksudnya bicara, itu berarti nginjek. Kalau tidak ghibah, namimah, ghaflah ini. Lah supaya selamat ya aja mlaku. Supaya selamat aja ngomong. Ya priye bisu terus. Nah, makanya ngomong nganggo lisanun fasihun, ilmun ghazirun, waraun hafidun, muraqabatun lazimatun. Angel men. Ya ke orang wong ngulang. Ngulang iku ya wis nganggo lisanun fasihun. Itu ana wong kok ngulang ora lisanun ngalor ngidul iku ora ngulang. Ngulang itu karena bagian dari hal yang doruri. Yang doruri itu ya silakan. Jadi kalau tidak bisa bicara yang bermanfaat, diamlah. Karena diam itu selamat. Ngene teori ekonominya. Kalau kamu tidak bisa mendapatkan laba, keuntungan dari bicara kamu, diam saja. Kamu tidak rugi, tidak torok. Tidak torok itu sudah keuntungan tersendiri. Kowe dodol kulaan 10.000. Nek iso kan mundak bati dadi 15.000. Tapi kok angel, ya wis sing 10.000 iki mau dislametno. Aja kok 10.000 ketoke mbok nggono akhire dadi 5.000 rugi. Wis nyelametno duit 10.000 itu wis termasuk keuntungan. Keuntungan piye 10.000 keuntungan? Ya keuntungan dari ora ilang. Naja itu. Ihdal ghanim as-salamah ihdal ghanim mata ini. Al-afatu utawi afat bahaya lasruna kaping 20 iku soalul awami pitakone wong umum, wong awam, wong bodho-bodho. Nakokno an sifatillahi saking sifat-sifate Allah wa an kalami lan saking dawuh-dawuh saking pengentikane Allah wa anil hurufi lan saking huruf-huruf fi kalam wa anna lan sak temene huruf iku khotimatun lawas au muhdatsatun utawa anyar lan iku awam al istighalu utawi ketungkul sibuk bil amali kelawan ngamalake bima klan perkara fil Qur'ane kang atap ing dalam Al-Qur'an illa anadzalika mung wae sak temene mengkono istighol iku takilun abet alan nufus sing ngatasé pira-pira awakan wal fudulu utawi omongan nganggur maksudnya basa-basi khafifun iku enteng alal qalbi ngatasé ati wal ami utai wong awam wong bodho iku yafrahu bungah seneng sapa ami bil khaudi kelawan bahas fil ilmi ing dalem ilmu idi syaitanu krana utawi setan iku yukhayyilu nggawe cekro sapa setan memberi halusinasi sapa setan ilahi maring ami anaka ing sak temene sira ya ami iku minal ulama setengah saking para ulama wa ahli fadilin ahline keutamaan wala yazalulan ora leren sapa setan iku yuhabbibu nyenengake sapa setan ilahi maring ami dalika ing mengkono khaut hayata takallama hingga guneman sapa ami fil ilmi ing dalam ilmu bima kelawan perkara huwa kang utawi mak kufrun iku kekafiran wa huwa hale utawi ami kula yadri ora sadar ora ngerti sapa ami wa kullu kabiratin utawi saben dosa gedhe artakibu kang nandangi ha ing kabirah sapa ami wong awam wong bodho fahiya mongko utawi kullu kabirah aslamu kullu selamat min an yatakallama katimbang man utawa bahas sapa ami fil ilmi ing dalem ilmu la siyama fima kelawan apa maneh
fima ing dalam perkara ya ta'ala kang berhubungan apa ma billahi kelan Gusti Allah wa sifati lan sifat sifat Allah. Wa inna ma sya'nul awam yang pestine utawi taingkae wong-wong awam iku alistigholu ketungkul sibuk bil ibadati kelan ibadah wal iman lan imanu lan ngimanake bima kelan perkara warada kang teka bihi kelawan nerangake mapal Quran wa taslimu lan benerake utawa pasrah lima maring perkara jaa kang teka bihi kelawan go masapa rasul para rasul min ghairi bahsin tanpa bahas wasu'aluhum utai pitakone awam an ghairi ma saking liyane perkara ya ta'ala kang hubungan apa mabil ibadati kelan ibadah iku suhu adabin Allah ne tata krama minhum saking awam yastahikuna kang padha ngehaki sapa awam bi kelawan suul adab al muqta ing bendu minallahi saking Allah azza wa jalla wa ta'arradu lan padha madhep sapa awam li khataril kufri maring bahayane kekafiran wa huwa utawi su'alul awam iku kasuali sasati dawabi kaya pitakone juru mulang utawa juru ngajari Raja Kaya. Jadi apa itu? Ya apa istilahnya basa Jawane? Wong sing ngrumat Raja Kaya, basa penunggang. Wong sing ngrumat kendaraan tunggangan, kewan ngrumat jaran. Ngrumat kendaraan yang dipakai. Hewan yang pakai kendaraan itu. Apa istilahnya? Bukan termasuk penggembala itu, cahangon lah. Takoan asroril muluki saking rahasia riasan para raja. Wa huwa utawi soal iku mujibun bisa nemekake nyebabake lil ukubati maring siksa utawa hukuman. Ala kang takon sapa man am ilmen saking ilmu wadbitin kang rumit walam yablug hale durung tumeka apa pahmu pemahamane man tilka darajata ing mengkono derajat bahwa mengko temam niku madmuman iku diwada tercela fa innahu krana satemene man bil idafati fa innahu bil idafati ilaihi amiyun fa innahu krana satemene man bil idafati kelawan dihubungake ilahi maring ilmun ghamidun iku amiyun wong awam wong bodho walidalika krana mengkono amiyun kala ngendika Nabi sallallahu alaihi wasallam daruni ninggalo sira kabeh ning ingsun ma ing perkara taruh tukang ninggalake ingsun kum ing sira kabeh fa inna ma halaka krana angin mestine cilaka sapa man wong kana kang ana sapa man iku qablakum sedurunge sira kabeh bikatrati sualihim sebab akeh pitakon iman waqtilafihim lan oleh nulayani man ala ambiyai ing atase para nabi man manahaitu mau te perkara nahaitu kang nyegah utawa nglarang ingsun kum ing sira kabeh making ma iku fatstan bunga ngadohana sira kabeh ing ma wa mau te perkara amar tukang perintah ingsun kum ing sira kabeh bi kelawan iku faktu mongko nglakonana sira kabeh min saking ma mastafatum selagine mampu sira kabeh wa qala lan ngendika sapa anasun ing saala takon sapa nasu para menungso Rasulullah Nabi sallallahu alaihi wasallam yauman ing dalam siji dina fa aktaru mulingake hake sapa nas alaihi ing atase soalun nabi wa bulan gawe bendu gawe duka sapa nas ing kanjeng nabi fasaidan munggah sapa nabi al mimbar ing mimbar wa qala lan ngendika nabi saluni takono sira kabeh ning ingsun wala tasaluni lan ora takon sira kabeh ning ingsun ansai saking suwi-wiji illa ambat tu kejaba critakake sapa ingsun kum ing sira kabeh bihi kelawan ma faqama nuli ngadeg ilahi maring nemoni nabi sapa rajulun wong lanang suwiji faqala nuli ngucap sapa rajul ya Rasulullah maniku sapa abi utahi bapak ingsun faqala nuli jawab nabi ing abu ka utahi bapak sira iku Hudzafatu
Faqoma nuli ngadeg maneh ilahi maring nabi sapa syabane wong nom loro akhwane kang dulur sedulur loro. Faqala nuli ngucap sapa syabane ya Rasulullah maniku sapa abuna utai bapak kita. Faqala nuli ngendikon jawab nabi Abu Kuma utawi bapak sila loro iku alladini wong tuddaayani kang dinisbatake sapa sira loro ilahi maring alladhi tumakoma kare-kare ngadeg ilahi nemoni maring nabi sapa rajulun lanang wa akharu kang liya maneh. Faqala nuli ngucap rajul ya Rasulullah afil jannati ana ta iku ing dalam swarga anak utawi kula am finnari utawa ing dalam neraka. Faqala la ora ing dalam swarga bal finnari balik ing dalam neraka. Fala maro mangko semangsane weruh sapa anasu para menungso wadha Rasulillah ing bendune utawi dukane Kanjeng Nabi amsaku padha nahan mangko padha nahan diri sapa nas faqaman ilahi maring nemoni Nabi sapa maru Sayyidina Umar. Faqala nuli matur sapa Umar radhina ridha sapa kita billah rabban ing dadi pangeran wabil islami lan agama Islam dinan ing dadi agama Nabi Muhammad dinan Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi ing dadi nabi. Faqala nuli ngendika Nabi ijlis ya Umaru linggiya sira he Umar rahimakum lasika ing sira sapa Allah innaka sak temene sira ma'alimtu ing dalam ma'alimtu ing dalam mulai weruh sapa ingsun iku la muwaffaqun yukti wong kang diparing taufik. Wa fil hadisi lan niku ing dalam hadis utawi naha Rasulullah nyegah sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam anil qili wal qali saking jarene wal qali lan jarene maksude para padu wa itu atil malilan nyak-nyake bondo wa katrati suali lan kakek takon. Wa qala sallallahu alaihi wasallam maksudnya begini. Ini afat yang ke-20 terakhir. Berarti paling berat daripada afat-afat tulisan sebelumnya. Yaitu su'alul awam an sifatillah wa an kalamihi wa anil huruf wa annaha qadimatun aw muhdatsah. Apa? Yaitu pertanyaan-pertanyaan dari orang awam menanyakan sifat-sifatnya Allah. Kalam sifat termasuk filaf kalamnya Allah itu pakai huruf apa tidak, pakai suara apa tidak, itu makhluk apa bukan, qadimatun muhdatsatun. Jadi pembahasan filosofis teologi seperti itu bukan konsumsi orang awam. Wong awam iku kudune ngamalno isi Quran. Beramal saja wis ngakeh-ngakeh ngol. Tidak usah mikir yang aneh-aneh. Tapi memang dasar orang awam itu suka kalau bicara yang aneh-aneh. Teori konspirasi, wah nek wis ngomong teori konspirasi ana rekayasa kong kali kong itu wong awam seneng gosip-gosip gitu. Kalau sampean di grup-grup medsos WA misalnya kok sering sharing nge-share sing gak jelas sumbere ya berarti sampean wong awam. Semakin sering sampean nge-share semakin awam sampean itu. Gak jelas wong jenenge ngene ku kita itu untuk nge-share itu sudah punya pedoman namanya ilmu riwayatul hadis. Kudu didelok kontene berarti matangnya dilihat ya itu berarti sanadnya wis diwarai ana jarhu ana ta'dil ini adil ini perawi adil hadis sahih hasan iki ora teh darahnya itu barang siapa membaca ini dibaca sekian kali kemudian menyebarluaskan ke
sekian nomor, maka diampuni dosanya. Kok diampuni? Gak nge-save deh. Maka tidak sampai 3 hari akan dapat rezeki tenan. Ngono ini berdasarkan mimpi penjaga makam Rasulullah. Ayo penjaga makam Rasulullah kok iso ngarang ngongkon WA ngene ku lho. Ngene ku yo ngadil wong awam. Terutama di bidang-bidang agama gitu. Sudah wong ana teori konspirasi, wah iki gitu. Wong awam iku mbok pancing ngomong politik, wah omnibus law, omnibus jadine kok lu omnibus law ketoke wah piye iku lho, gara-gara gak tau maca omnibus law iku apa, undang-undang iku piye gak mudeng deh. Seneng nek iki akal-akalane iki lho. Iki kan kancane iki. Jane biyen niku partene padha ning krana rantuk jabatan dhek metu ka partai iki gawe partai anyar, mulane nyerangi kene terus. Ngene niku semangat kaya wong pinter. Nah, orang setan itu suka memberikan hayalan-hayalan kepada orang awam. Itu urusan tapi urusan yang di sini maksud saya itu iya, tapi bermula dari urusan duniawi ini nanti juga terbang kepada Allah segala macam itu. Setan itu yang membuat image, halusinasi itu, hayalan itu. Sampai tidak sadar ternyata yang dibicarakan kalau ini sudah ranahnya ketuhanan, nanti omongannya kufur gitu. Berbicara yang daki-daki, rumit-rumit, nah itu ya, tentang ketuhanan itu lebih bahaya. Mendingan orang awam itu melakukan dosa besar. Perzinaannya dia itu masih lebih ringan dosanya dibanding dia bicara yang gini-gini, soalnya kafir. Dosa besar itu hanya fasik. Tapi kalau bicara ngawur seperti ini kafir walayadri, tanpa disadari. Wih nek ngono dosa gede ae Allah. Ya wis gak tertarik, dosa gede ku tidak keren. Orang awam melakukan kejahatan wis akeh, tidak membuat dia bangga. Tapi orang awam bicara sok itu tadi, wah masa gagah deh, ketok pinter. Jadi wong awam itu hari sudah ibadah iman apa adanya yang diterangkan di Quran, di hadis, ulama, kiai, tidak usah banyak pembahasan karena kelasnya orang awam. Takon itu saja. Itu Nabi itu waktu pertama kali diutus tidak membahas sifat-sifat, because yang rumit-rumit. Nabi diutus itu yang diajarkan di orang Mekah, di orang Madinah itu ya sepele-sepele. Soal ahwalusyahsiyah, soal jual beli, paling banter jual beli ya. Ya paling urusan sholat, urusan najis, urusan ibadah, urusan zikir, wis sepele-sepele. Tidak pernah menerangkan Allah, membicarakan Allah itu di atas aras, maksudnya bertahta apa, duduk apa, leangan apa. Tidak pernah bahas itu. Nabi itu yang diajarkan ya bagaimana suci dari hadas kecil, hadas besar, habis BAB, BAK, ya sepele-sepele sehari-hari itu yang diajarkan Nabi. Nah kok ulama-ulama belakangan ya karena Islam kemudian berkembang kemana-mana, bersentuhan dengan pemikiran-pemikiran. Lah Islam ini harus dilindungi juga dengan pemikiran-pemikiran. Aslinya gak ono sing aneh-aneh. Ilmu tauhid, ilmu kalam itu asalnya gak ono. Tapi ada
tidak diperlukan, dihindari oleh para ulama salaf dulu. Tapi ketika Islam berkembang kemana-mana, ketemu filsafat, ketemu budaya lain, ketemu pemikiran lain. Engko nek difahami dengan pemikiran itu, bagaimana Islamnya nanti? Akhirnya dilindungi Islam dengan ilmu filsafat, budaya, supaya Islamnya ini dilindungi begitu. Asalnya orang gak usah ngomong-ngomong mengenai itu, tapi karena mah ya itu. Yes. Kata Nabi, sudahlah. Ke umat-umat terdahulu itu celaka, binasa karena terlalu banyak tanya, terlalu banyak mendebat nabi-nabinya. Sudahlah, yang saya perintahkan jalani semampu kalian, gak mampu gak usah jalani. Tuh. Makanya surat Al-Baqarah itu kan merekam secara jelas. Ono Al-Baqarah, yaitu qala Musa liqaumihi ya qaumi innallaha ya'murukum an tadbahu baqarah qalu atatakhidunahu huzwa qala a'udzu billahi qalu dunana rabbaka yubayyin lana. Jadi ada kasus pembunuhan, tidak diketahui siapa pelakunya. Terus tanya Nabi Musa dapat wahyu, yang bisa tahu Gusti Allah itu memerintahkan kamu memukul korban pembunuhan ini dengan sapi, buntute sapi gitu. Wes sakjane yang ngertok sapi sabetno buntute ngono urip. Tapi gak kaume takon sapine kados pundi? Ya Nabi Musa takut Gusti Allah niki ditangkleti sapine pripun. Bakaratun la faridu wala bikr awanun baina dzalik gitu. Nek ngoten statusnya sapi lah mangke rupane napa sapine? Nabi Musa takon nek gitu. Karena terlalu banyak tanya itu. Jadi langsung dieksekusi itu, langsung itu. Betul itu berhasil dapat sapi, terus di sana urip, terus cerita. Korban pembunuhan tadi hidup sebentar, terus cerita siapa yang bunuh kamu, yang bunuh saya paman saya. Ada yang bilang paman, ada yang bilang sepupu, ada yang bilang saudara. Terus habis itu mati lagi dia. Ini kita dipraktekno kalau polisi diterapkan di laboratorium forensik Polri. Nek ono korban pembunuhan langsung golek belantik sapi. Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi suatu hari itu banyak menerima pertanyaan sampai Kanjeng Nabi duka. Kanjeng Nabi terus munggah, terus Kanjeng Nabi terpancing terus duka di mimbar. Wes saiki takok semua ngelulu iku maksudnya. Dilulu gak paham iki. Nggih kula tanglet Kanjeng Nabi. Kula bapake sinten? Bapak jenenge Hudzaifah. Nggih pun matur nuwun. Kancane anake sinten ngono. Bapak miku iku. Lah kowe ben sapa selama ini dipanggil siapa kamu Bapak? Nggih ya iku bapakmu iku gitu. Terus ana ngatik meneh. Kanjeng Nabi kula somben niku teng swarga apa teng neraka. Semakin tidak suka gitu. Ora kowe ra yang swarga, kowe yang neraka. Ini Kanjeng Nabi menahan rasa geramnya itu. Akhirnya seperti itu nggih Kanjeng Nabi radhina billahi rabba wa bil islami dina. Mun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa rasulah. Kanjeng Nabi saniki pun mantep mboten wonten setaket malih nggih pun bubar-bubar sallallahu Muhammad. Artinya apa? Umar itu ketika ketegangan terjadi seperti itu dia langsung berbuat, harus diakhiri. Ya betul Mar, berarti inna kama alim tulam wafak.
sejauh yang saya tahu kamu ini dapat taufik, Mar. Ya. Sejauh yang saya tahu kamu dapat taufik. Gitu. Jadi tidak kamu pastikan kamu betul dapat taufik hidayah di surga, tidak sampai segitu. Itu nanti kemarin juga dibahas masalah afatul lisan, al-madhu, memuji itu bisa rawan bagi pemuji, rawan bagi yang dipuji. Nabi melarang kilkol, katanya jarine kancane kancaku ndike duwe adike iku ijeh dulur karo kangane suwe. Adike dulur kangane, adike dulur tanggane. Tanggane ya tanggane. Lah ndeke kan sekolah. Lah nek sekolah iku cah sak kelas, iku ana sing omahe kono desa A. Lah nek desa iku jubule barang diurutno cre, jubule wonge balik ngene. Ndeke sing cerita. Kancaku kan duwe kanca ngaji, ya. Ndek iku terus duwe kenalan tanggane barang diurutno kancane ya berarti ndek dhewe iki sing cerita. Kil dan kol ini hok ini dalil untuk menghambat hok ya kil dan kol. Ido adil mal menyanyiakan menghamburkan harta dan banyak tanya, tidak suka itu Kanjeng Nabi itu. Tapi ya mudah mantep saja. Lah mantep naik keliru, ya ngilmoni disenaoni. Wis disenaoni kok keliru, ya ngilmoni lagi. Makanya kita itu dididik untuk berkembang, bertambah ilmunya. Itu bertambah terus ilmunya sehingga kita tahu ini salah karena kita masih belajar. Sudah benar teruskan nambah, ini salah, itu terus prosesnya begitu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam yusiku parak sapa annasu para menungso iku yatasaaluna padha takon tinakonen saling bertanya sapa nas hatta yaqulu hingga padha ngucap saya nas en qad khalaqallah temene tahake menciptakan sapa Allah Gusti Allah al khalqa ing makhluk. Faman mangko utawi sapa iku khalaqane tahake sapa man Allah. Ida qalu mangko padha nalika wis ngucapake sapa nas dalika ing mengkono man khalaqallah faqulu mangko ngucap sira kabeh kul huwallahu ahad Allahu samad. Kul ngucap sira wa tawi Allah iku Allahu ahadun kang maha esa maha tunggal. Allah Gusti as-samadu itu datang jangkep kang sempurna ora butuh marang liya. Hatta tahtimu hingga padha ngantamake sira kabeh as-surata ing surah Qul huwallahu ahad tsummal yakful mongko becik nyebula ndamu gitu. Ahadukum sapa salah suci sira kabeh anjasari saking arah kiwane si ahad salatan kelawan ambil keping 3 walas taidan becik jaluk pangreksa sapa man billahi kelawan Gusti Allah minasyaitonir rajim. Wa qala sapa Jabirun manazalat ora tumurun apa ayatul mutalaina ini apa ayat nerangake wong loro kang sumpah lian ilali katrati suali kejaba krana kakek takon. Wa fi qissati Musa lan iku ing dalam ceritane Nabi Musa wal Khadir lan Nabi Khadir alaihi wasallam tambihun utawi ngelingake alal man ing atase nyegah nglarang amiran soal saking takon qabla awan istihqaqi ing dalam sedurunge zaman ing dalam sedurunge mongsone ngehaki ngucap fa in tabata mongko lamun anut sapa sira nututi sira ning ingsun falatas al mongko aja takon sira ning ingsun ansaien saking suwi-wiji hatta uhtisa hingga critakake ingsun laka maring sira minhu saking sikron ing dikron ing keterangan. Fala masalah mongko semangsane takon sapa Musa anis safinati saking kapal utawa prau anggara mongko ngingkari maksude
nentang sapa Khadir alaihi ngatasi Musa hatta itadaro hingga jaluk ngepura sapa Musa wa qalalan ngucap sapa Musa la tuakhidni aja ngukum panjenengan ing kula bima nasitu sebab perkara nasitu kang lali sapa ingsun wala turhikni lan aja boncongake aja ngarahake panjenengan min amri saking urusan ini ing kula min amri saking urusan kula usron ing angel falam malam yasbir mongko semangsane ora sabar sapa Musa hatta saala hingga takon sapa Musa salasan kelan ambil betul telu kala bawang ngendika sapa Nabi Khadir hada utawi iki saala salasan iku fira ubaini iku mangsane mangsa pisae antarane ingsun wa baini kalan antarane sira wa farokulan misai sapa Nabi Khadir ing Musa fasualul awami mongko utahe bakal dene wong-wong awam anu wa bidini saking rumit-rumite agama iku min adzmil afati setengah saking paling gedene bahaya wa huwa tayyasu'alul awam minal mutirati iku setengah saking perkara-perkara kang nangekake nguripake lil fitani maring pira-pira fitnah fayajibu mongko wajib apa kon nahan awam waman uhum lan jegah awam min dalika saking mengkono soalul awamidin wa khaudu bahas awam oleh bahas awam fi hurufil Qur'ani ing dalam huruf-huruf Al-Qur'an iku yudhi nyerupani apa khot halaman ing tingkahe utawa keadaane wong kataba kang kirim surat sapa al-maliku raja ilahi maring man kitaban ing siji surat wa rasamalan nulis sapa malik lahu maring man fihi ing dalam kitab umuran ing pira-pira perkara falam yastagil mongko ora ketungkul sapa man bisain kelawan suwi-wiji minha saking umur wa ya alan nya-nyake sapa man zamanahu ing mangsane man fi anna kirtasal kitab ing dalam sak temene kertase surat iku atikun lawas am hadisun utawa anyar fastahaqqa mongko ngahai sapa man bidzalika kana kono falam yastagil al ukubata ing hukuman la mahalata halim mesti fakadzalika mongko kaya iku kaya mengkono haluman katabal malik tadyiul ami utawi oleh nyak-nyake wong awam hududal Qur'ani ing aturan-aturane Quran wasdigoluhan ketungkule ami bi hurufi kelaman huruf-huruf Quran ahya ana ta'tai huruf iku qadimatun lawas am hadisatun utawa anyar wa kadzalika lan kaya mengkono huruful Quran sairu sifatillahi utawi sekarine sifat-sifate Allah Subhanahu wa taala wallahu taala alam masih membahas afat ke-20 masih membahas afat tulisan yang ke-20 yang terakhir yakni pertanyaan orang awam terhadap sifat-sifat Allah terhadap huruf-huruf Al-Quran yang perdebatan-perdebatan atau wacana-wacana filosofis gitu ya sing jelimet-jelimet yang rumit-rumit. Rasulullah mengatakan yusikun nas yatasa'alu hatta yaqulu qad khalaqallah. Orang itu terpancing Allah menciptakan. Lah, sing nyiptakno Allah sapa? Makhluk ini diciptakan oleh sok ana begitu saja ya gak iso ya mesti ana sing gawe sapa. Kalau kita dihadapkan oleh pemikiran seperti itu baik pemikiran dari luar maupun dari diri kita sendiri ya bacalah qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad gitu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim gitu. Pikiran-pikiran jahat ternyata pikiran-pikiran aneh-aneh nyeleneh ini itu ternyata tidak hanya diatasi dengan pemikiran yang lain yang lebih realistis yang lebih bermanfaat tapi juga disuwuk barang bacana kulu wae jare ayat li'an itu turun karena apa? Karena kebanyakan tanya Kanjeng Nabi nek wonten tiyang ngeten pripun ada sahabat tanya
Ada laki-laki pulang masuk rumah mendapati istrinya sekamar dengan laki-laki lain. Kan serba salah ini suami. Mau langsung dijuotosi, iya nek gak menang, nek kalah. Mau ngajak orang lain untuk menjadi saksi, wong iku bojone mosok jadi tontonan akeh. Mau diam saja, kok kebangetan, hati teriris-iris kan gitu. Dilema itu. Niku pripun Kanjeng Nabi? Ya wis nek karo ngene iku lan duwe seksi apa ora nggih mboten mosok ngejak wong dadi nonton bareng-bareng Pak Tor. Nah tapi akhirnya ya sudah, kamu itu percaya itu berzina nggih Kanjeng Nabi. Engko nek meteng ketawa orang nggih Kanjeng Nabi. Akhirnya dibutuhkan, ya sudah, kamu harus berani sumpah. Asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu anna zaujati hadza, itu ya, hadihi, itu konjanat itu. Saya bersaksi bahwa istri saya itu telah melakukan perzinaan 5 kali, 4 kali, yang 5 kali, yang kelima ditambahi. Kalau tuduhan saya bohong, maka saya mendapat laknat dari Allah. Makanya disebut sumpah li'an itu laknatullah. Wal khamisatu anna laknatullahi alayya in kuntu, atau in kana di ayat minal kadhibin. Istrinya dituduh zina itu juga nek ora dia kan keberatan, mau itu harga diri. Jadi harus ada solusi permanen, tegas. Kalau laki-lakinya bilang begini, perempuannya kok menengahi, langsung eksekusi, dihukum zina. Tapi kalau perempuan kok membela diri, tidak, saya tidak berzina. Yang terakhir, kalau suami saya benar, maka saya wal khamisata anna ghadaballahi 'alaiha in saya benar, saya dapat murka Allah. Nah ini sumpah sampai ping 5. Itu karena apa? Kathratus su'al. Kanjeng Nabi nek ana wong lanang ora bojone niku ora usah takoni ya, diomongi bae apik wis kowe tak pegat selesai. Nek ngene serba bimbang, nah itu karena banyak tanya terus kemudian muncul prosedur sumpah li'an itu. Ini kata Jabir. Kebanyakan tanya itu juga celaka. Kisah antara Nabi Musa dan Nabi Khidir. Ini di Quran itu jarang. Quran menyebutkan cerita lengkap, detail, panjang. Berapa halaman itu? 2 halaman penuh. Jadi Nabi Musa itu suatu saat sombong. Gusti, ini tidak ada orang yang lebih pintar dari saya. Ono saha golek ono nek nggone laut. Terus diburu, wis singkat cerita ketemu. Jenengan sanjange Gusti Allah tiang paling pinter. Kula badhe fair berarti. Nek ana wong luwih pinter tinimbang aku mergo. Melepuk tapi fair. Ora kok nek ana wong luwih pinter tinimbang aku ndi tak deloki wonge. Kok pinter mulah. Utawa kok pinter terus dia ngelacengi dites, gak gelem mengakui, gak belum berguru, itu gak fair. Ini saya berguru. Kata Nabi Khidir, nek kowe anut aku, yo aja kaken takon. Nggih, siap. Numpak perahu, kapal nunut malah dibocori oleh Pak Guru jenengan niku dinunuti ya istri wario malah jenengan rusak kabare. Sake kan wis tak kandhani aja kaken takok. Nggih. Wis eling-eling. Nggih. Mangkat maneh terus nang perjalanan. Ketemu apa? Bocah. Cah cilik, cah lanang, roh-roh diparani cekel ditegegune mati bocah oleh Nabi Khidir. Lah sing iso ngumpet sapa? Nabi Musa takok. Lho. Angel. Angel. Iku jenengan tekek iku cah cilik.
Nah, wis tak elingno lho mau. Nggih supe. Terus melanjutkan perjalanan masuk kampung. Di situ masuk kampung itu wong loro ngelen, njaluk mangan gak dikei, diusir-usir. Nak temen cari njaluk kene gawe. Terus mau keluar kampung, ada tembok mau roboh. Oleh Nabi Khidir dijejekno. Musa gumun dengare nabian. Asale ngrusak kapal apik-apik dirusak. Cah cilik ora dosa dipateni. Barang tembok ame ambruk dak disaduk mesti malah dijejekno gitu. Dengare nabian gitu. Wis saiki hadza firaku baini wa wis takok ping 3 saiki wis berarti kamu tidak bisa menahan diri dari bertanya. Padahal sudah saya ingatkan, jangan bertanya sebelum saya jelaskan. Jadi pasif saja kamu. Keri-kerian ya wis saiki gitu. Akhirnya sebelum berpisah diceritakan. Kapal bocori nunutan kita. Iku kapal di depan sana itu ada perompak bajak laut. Bajak laut itu hanya akan merampas kapal yang sehat normal. Justru karena saya bocori, ini lepas, tidak disita, tidak dirampas orang. Penumpangnya selamat kabeh. Nek ora tak bocori, mati kabeh dikuwaki segara kapalnya dirampas. Makanya tak bocori. Mudeng sah. Ngoten jebule. Lah nek wau bocah cilik iki tak pateni. Soalnya dia nek sampai tua sampai gede dia musoi wong tuane. Makanya mumpung cicit tak pateni. Mosok jenengan ngerti, lha kowe anut apa ora aja. Lah niku wau tembok dengaren nabian mau tembok jenengan cecek. Yang ngisor tembok iku ana harta karune bocah yatim. Iku nek temboke ambruk, harta karun terlihat. Dinggo mayoran karo wong kampung mau ngerti tau ejeling medit-medit ta wong kono. Iya, dinggo mayoran wong kowe gak dikai mangan. Iya. Dijarah karo iku. Makane temboke tak jejekno ngono. Kowe saiki krana kowe kakek takon ya wis gak entuk merguru. Wis cukup semengene ae lho. Tuh. Jadi kesimpulannya pertanyaan wong awam tentang urusan agama yang rumit-rumit itu membahayakan. Jadi harus dihalangi. Jadi takok artine alif lam mim. Wong awam wae takok ngono bareng. Terus takok jumlah hurufe piro, rahasiane piye, itu huruf Al-Qur'an itu makhluk apa bukan, qadim apa hadis begitu. Itu kok orang awam kok tanyanya begitu. Itu podo karo orang oleh Imam Ghazali di Padang, ada orang dikirimi surat sama raja, diperintahkan A, B, C, D. Bang kamu sebagai bawahan rakyat laksanakan iki. Keri-keri surat iku ora diwaca, ora difahami, terus dilaksanakan. Tapi didelok surat kok apik ya. Tulisannya nganggo apa ya iki kertasnya. Malah itu kan diamuk raja, kowe iku takon memahami sine nglakoni perintahku, cetha perintahku. Kowe malah neliti-neliti surat sing gawene piye, kertasnya bahane apa, pulpene mangsine piye. Itu tidak relevan. Itu tadyiul ami hududal Quran seperti itu. Menyia-nyiakan, melakukan hal yang sia-sia tidak bermanfaat. Dan yang seperti itu afatul lisan al-ishrun yang ke-20, yang paling fatal di antara afatul lisan. Kita Buddha mil ghadab wal hikmah wa ta'ala al-Fatihah.